حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا حطان فهو عمادي يوم المعاد نبينا طه المختار حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا حب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin rahin amma ba'du. Para sesepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin, para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Alhamdulillah saat menika kita nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng sami ngempal wonten ing majelis menika. Sanes mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun tampi dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika kados biasanipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa'alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya Hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang kepengker sampun dipun bicara masalah ngamal lan ahwal. Ngamal menika bermacam-macam menurut ahwal ingkang bermacam-macam ugi. Tingkah suasana ingkang berbeda akan memunculkan kewajiban amal yang berbeda. Suasanane suasana subuh niku salate wajib nglakoni salat subuh. Suasanane zuhur wajibane salat zuhur. Suasanane surup srengenge kewajibane salat maghrib. Suasanane bulan Ramadan wajib poso Ramadan niku cara hukum wajib. Semanten ugi suasana batin niku nggih memunculkan tingkah memunculkan perilaku ingkang berbeda. Tumindake wong muring-muring boten sami kalih tumindake wong sing lega lila. Tumindake wong sing lagi susah boten sami kalih tumindake wong sing lagi bungah. Tumindake wong sing kangen anak boten sami kalih tumindake wong sing ketunggonan anak. Terus ternyata muncul tumindak niku bermacam-macam miturut macam-macame suasana ingkang dumugi. Mila saking menika dalam hal amal ibadah, senajan tumindak niku macam-macam lan napa sing dumugi niku nggih macam-macam, nanging menawi napa sing ditindakake menungso niki sedaya wonten urutan hubungan berkaitan kalih penghambaan ingkang murni, penghambaan ingkang ikhlas, penghambaan ingkang mligi namung dumateng Allah Subhanahu wa taala, senasa tumindak menika saged macam-macam ning sejatosipun menika inggih setunggal, inggih menika tumindak minangka bentuk penampilan tiyang ingkang ngabdi dumateng Allah. Kalau mengenai sampun dipun bicara masalah 6 pendorong. Iki dipun wangsuli malih. Terus sing mendorong utawi sing menarik menungso tumindak sampai nglakoni napa-napa niku wonten 6 miturut dawuhipun sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Wangsuli malih wonten 6. Nomor setunggal tumindak ingkang minangka panggilan saking Allah. Daya tarik panggilan saking Allah ingkang saben-saben menungso niku mesti gadah niku. Mbuh niku menungso sing bentukipun napa mawon. Niku mbuh sak nil niku sak titik kecil niku enten wong niku ngrumangsani ana sing luwih gedhe. Ngrumangsani ana sing maha agung. Niku mesti ini. Rasa teng jero ati niku mesti enten. Lah niku dipun tarik, dipun undang dening Allah. Perjalanan menuju undangan menika enten sing mastani menika hidayah, wonten sing mastani menika siratal mustaqim, enten sing mastani menika fitrah, enten sing mastani macam-macam lah nggih, sabil ilallah, sabili rabbik. Terus dalan sing tumuju dumateng panggilanipun Allah menika sedaya minangka bentuk-bentuk undangan saking Allah Subhanahu wa taala. Iki sedaya mesti niku sae. Duga niku liwat napa kemawon setiap menungso niku enten kerentek
pengen apik niku lak mesti enten. Lak nggih ngoten. Senajan nuwun sewu lah bajingan tenik ritek. Niku nggih enten rasa pengen dadi wong apik. Nah. Nanging pendorong ingkang arupi kepengin dadi apik sing niku hakikatipun fitrah. Artosipun setiap manusia dijadikan Allah pasti punya rasa demikian. Nanging tidak semudah itu menungso saged nglakoni undanganipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab wonten dorongan ingkang kaping kalih, penarik ingkang kaping kalih, ingkang selalu berusaha untuk melencengaken lakon sing sae niku wae. Niku dorongan kaping kalih iblis. Dados wonten daya tarik ibarat itu pun cara wong bal-balan ngoten, setiap pemain bal niku pasti ingin memasukkan bale teng arah gol. Nggih. Mesti niku nek wong bal-balan kok gak pengen nglebokne bale teng gol niku nggih. Nggih mboten lucu nggih. Niku mboten niat bal-balan. Wong urip iku mesti pengen mengegolkan niat apik. Tapi mesti enten musuh. Kali Allah Subhanahu wa taala menungso diparingi musuh. Musuh sing menghalangi setiap langkahipun panggilan Allah kalau wau. Perlune napa disukani musuh? Ketinggal, supados ketinggal lek menungso niki juara. Enek wong iso nglakoni apik ning ora ana penghalange niku padha karo enek wong ngaku juara ning tanpa ana musuhe. Nggih. Enek wong ngaku-ngaku wah aku juara apa bal-balan. Lah kok iya kok juara? Iyalah aku iso nglebokno bal sak jam ping 7. Nglebokno bal niku sak jam ping 7. Hebat ya, angger menit mlebu. Bisa didedes tenan. Kok hebat men kowe yo hebat. Dan nyapa kok gampang menerak musuhe. Nglebokno bal sak jam ping 7 ning ora ana musuhe niku kira-kira iso dadi juara, mboten saged. Mboten saged. Mula lajeng Allah taala niki mbuktekaken dhateng menungso niki bila menungso niku sakjane mestine saged. Mestine saged wong wis tau mlebu swarga kok nggih. Kudune iso mlebu swarga niku. Tapi mlebu swarga niku ternyata tidak semudah itu. Mesti enten iblis. Musuh sing targete musuh apa sing penting ora iso mlebu, mboten tok targete. Lagi ngoten jenenge musuh niku lak sing penting gak iso bali musuhe aja sampai mlebu. Niku kadang-kadang kalau dijarno mawon jenengan ngamal apik karo iblis itu diumbarke mawon. Lah mungkin lek pun kasil ngamal apik jane wis arep bleng ngoten. Mlebu teng gol terus bali sampean rupa ngamal apik iki dienggokne jleng metu neh ngoten. Ditampel kali iblis. Contone asale wis ikhlas wis murni niate wis bener ngoten. Ngoten niku dilem wong ngoten wis kliyor. Gusti Allah ora kepetung blas. Niku pancen dadi perjuangane menungso. Dadi wong enten niat amal apik ngoten mawon, contoh sing gampang. Jenengan pun duwe dhuwit dadakan dikai wong mbuh kondi hasil bati napa paneh dhuwit 5 juta 6 juta dadakan ngoten. Iku jane sak tek ngoten sampean kelingan wah ngene iki dienggo ngamal jariah ngono jane ya oleh akeh ganjarane. Niku mengke terus iblis niku mesti ora trimo. Langsung ngelingno sampean. Dalah apa kok jariah. Wong bojomu dhewe butuh gelang kalung ngeringik ket pengenane ora keturutan kok. Mau ngamal jariah. Lah ngono kok ana gelang kalung bojomu lah ya etem. Nah niku lah tapi ora lah. Timbangane bojoku nganggo gelang kalung ning donya ora urung ya mek gembila-gembilo tok ae ben gelangan ning akhirat wae. Oh iya, Ding. Iblis niku ngoten lho. Nek sampean bantah
Iblis niku betul kok terus bantah gentet. Ya manut mawon kan. Oh iya, bener kowe. Bener kowe, pancen wong kuwi kudune ya sing dipikirke akhirat. Menan yen awakmu ki wong top tenan. Sak desa kene iki ora enek wong sing kelingan akhirat kaya awakmu. Walah dilem. Lek ngono ya ndang ae to lek kamu jariah. Lek perlu ndang diumumne ngono lek kowe jariah sakmene dadi kok takmir masjid lek sok Jumat lek ngumumne jariah akeh dhewe. Wong-wong paling jariah lek paling akeh 500.000. Nek kowe wali 5 juta lak hebat. Niku koyoke pancen terus didorong, tapi niku terus diplenceng nih. Tujuannya iblis bukannya orang itu gagal melakukan amal. Target iblis adalah orang itu jangan sampai berhasil memasukkan amal di hadapan keriduan Allah Subhanahu wa taala. Nah iso ngamal itu melenceng mlebu tong sampah. Pendorongipun tujuan akhir titikipun tujuannya ojo sampai teng Allah tujuan liyane. Niku jenenge pendorong amal sing kaping kalih jenenge iblis. Niki sedaya hikmah. Dados iblis dipun ciptakan Allah dados musuhe menungso niku dalam rangka mempertebal mempertinggi nilai derajat amalipun menungso. Mula Allah taala lek ndawaken manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing iso teka hasil ngegulno ngamal siji bijine 10. Mergo napa? Lek diitung-itung penghalange wong ngamal niku mulai saking jero, saking tik niat sing jero niku sampai iso kewetu dadi ngamal niku nggih paling sithik penghalange 10. Ini paling sithik niku penghalange 10. Nomor 1 penghalang sing rupa napa niku wae iblis niku. Nomor kalih penghalang mungkin wong liya sing alok aja lah masjid urusane wong akeh. Bang-bang barap masjid mbok bangun teras omahmu lah ya malah apik opo jeneng arep digawe mantu barang kok. Ini ora nek terus tambahan maneh bojone ngomong ya bapak wis gimana masjid guru-guru lak kena. Sementing ngomahe dhewe gitu. Wong masjid iki ora usah sampean bantu ngomahe Gusti Allah mesti dadekno dhewe Gusti Allah. Iki kan dalil mboten barang. Niku pancen proses untuk bisa mengeluarkan amal niku liku-likunya kita mak jereng tapi liku-likunya kathah niku. Mulane kok hasil sampai ngamal tenan niku oleh Allah langsung dinilai 10. Karena ada penghalang banyak sekali. Dan lajeng pendorongipun menungso kaping 3 tumindak ngamal. Ngamal sing dimaksud niku duwe lakon. Niku pendorong sing nomor 3 jenenge nafsu. Nafsu niku kekuatan ingkang dipun paringaken Allah dhateng menungso untuk mencapai yang lebih tinggi niku namine nafsu. Ya, nafsu niku mesti pengen yang lebih tinggi. Nek pamane jenengan sekolah ngoten kelas 1 pengen kelas 2, kelas 2 pengen kelas 3. Terus nek ketepaan bapak niku bab sing elek ngoten nggih. Tahu nyolong pitik ya pengen terusin kok nyolong wedhus, pengen jajal nyolong sapi, terusin jajal ngerampok mobil terus sak ndure neh. Apa nek ngerampok kok ketek ngerampok mobil ya perlu ngerampok bank lho. Ngoten nek teruse. Niku kekuatan yang menginginkan terus meningkat niku jenenge nafsu. Nah menungso niku sedaya diparingi nafsu. Lah asale belajar Fatihah pengen sak ndure Fatihah. Kalau di Birabul Falak, kalau pengen belajar tahlil, pengen hafal Yasin, mungkin pengen sak ngaji nih, pengen iso pidato, pengen iso maca tafsir, pengen iso, ngoten. Pemane ketepan bidangnya piyambake teng pondok, niku ngaji Fathul Qorib, pengen Fathul Wahab, pengen Fathul Mu'in, pengen sak ndure malih. Mungkin lek bidangnya bisnis nggih ngoten. Asale buka usaha napa, pengen sak ndure neh, nggih ngoten. Niki sedaya menungso ngoten. Delok bidange niku mesti duwe power nih, ingin meningkat. Bab tumpaan duwe sepeda ontel pengen
Dah motor, pengen mobil. Mobil itu mobil acak-acak ya mau, pengen sih potongan terbaru. Potongan terbaru terima fasilitas. Lah sapa mobil rene AC ne. Pengen sing ana AC ne. Terus nek sak dhuwure malih. Sampai kepengin duwe mobil sing wong liya ora enek sing iso duwe. Bahasanya apa kayak eksklusif ya. Artinya dia ingin gak ada orang lain masuk di wilayah itu. Maknanya apa? Dia ingin menyendiri seperti Allah. Jadi asalnya apa? Wong duwe nafsu itu kali Allah Ta'ala menungso diparingi nafsu itu maknanya supaya apa? Manusia itu supaya tidak berkubang pada kehinaan dalam kehidupan. Kalau Allah Ta'ala disukani nafsu, dia pengen sak dure kan? Sampai puncaknya dia ingin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ini napa Nabi Adam niku nalika digodho iblis kok gampang. Digodho iblis kok mangan wa khuldi kok gampang niku di antaranya karena Nabi Adam menggadah nafsu. Dia tidak ingin hanya sekedar menjadi penghuni surga biasa, tapi jarang-jarang komunikasi dengan Allah. Dia ingin seperti malaikat. Misalnya malaikat itu ditimbali Allah. Lah iblis itu pengen. Lah kate kok iblis Adam itu pengen. Lah iblis lagi godho muni ngeten. Dam Gusti Allah nglarang awakmu ora oleh mangan wa khuldi alasane loro. Nomor 1 sepisan kowe supaya ora langgeng ning kene iki. Nomor 2 nek kowe sampai mangan kowe kok dadi malaikat. Lah monggo kowe jareke arep dadi khalifah manggone ning bumi. Dadi karo Gusti Allah kowe gak oleh mangan wa khuldi. Kowe nek cara aku mangan wa khuldi, kowe gen iso langgeng ben iso dadi malaikat. Jadi rangsang keinginan lebih itu tadi. Wong niku sakjane pengen tuku apa-apa niku sakjane ora kok perkara fungsine kok. Pengen sing lebih niku tok jan. Lah dipikir lagi ngono. Napa to pemane nganggo klambi ngene. Jane nek dipikir jane benik niki. Benik bulan ora enek gunane iki. Secara fungsi mboten enten apa-apa. Tapi nyapa kok dipasang? Yo ben seje. Pengen seje, pengen lebih dari yang lain. Mulane sing jenenge mode pakaian itu setiap saat ganti ku maknane ben ora padha. Wong niku pendorongnya ingin yang lebih. Nah, itu sajane kangge kesempurnaan supaya manusia bisa meraih kemuliaan. Asline hikmah ngoten hikmah. Tapi kalih iblis niku terus dileboni. Jreng. Nafsu niku wau volumenya diperbesar. Maka oleh iblis diomongi wong uripe sing bebas ngono. Ora usah direh-reh-reno. Mulya kok ijek ibadah barang apa? Padha karo wong bodho-bodho kuwi diapusi kiai gelem. Diapusi nabi gelem. Dikabari ayat Quran hadis gelem. Upama iku Quran hadis ngapusi lah ya kena. Oh ya iso mbuktekne kowe lek Quran hadis ku dawuhe Gusti Allah. Lha niku nafsune wis ta dadi wong bebas ora bebas. Ora usah manut reno-reno. Mboten nafsu. Jadilah kamu yang Nah, nek wong pun klebon iki saat munggah maka dia berada di puncak. Dia akan berusaha untuk menjadi pesaing Allah. Nek wong niku wis dadi pesaing Allah, lek wis moh dadi perintah Allah. Nek perlu dia pengen dadi Gusti Allah. Napa dadi Gusti Allah? Perintahe kabeh kudu keturutan. Ora nek sing iso madani, walam yakulau kufuwan ahad. Dia moh dipadani wong. Lek sampai nek sing madani harus dihancurkan. Drengki ya. Pokoknya nek sing madani harus dihancurkan. Itu musuh. Madani tok lho dianggap musuh. Lapun pol-polan to. Kalau bisa diajak kompromi, nanti saya yang menang. Dia punya perusahaan, pertama ya saya rayu untuk kerjasama, tapi lama-lama saya beli. Niku ngoten prinsipe. Pokoknya saya harus yang
Apa? Gusti Allah itu abstrak, itu enggak ada. Enggak perlu ngoten. Sampai tingkat dia mengingkari keberadaan Allah. Karena dia enggak mau tunduk. Dan niki pun ngeten niki pun total kalih fitrah niku wau ilang blas pun. Enggak perlu dia menuduh kepercayaan kepada Tuhan itu adalah racun. Pun pol-polan niku pun apa? Niki perkara napa? Menungso digudhek nafsune. Volumenya diperbesar. Volumenya nafsu niku wau diperbesar. Sampai akhirnya dia mendudukkan diri sejajar dengan Allah. Contohnya Raja Fir'aun. Sampai dia mengatakan, boleh ada Tuhan-Tuhan yang lain. Tapi ana Rabbukumul A'la. Aku pangeranmu sing paling top. Jadi wong niku pancen sing digolek itu paling top. Orang pasti ingin menduduki posisi puncak. Dan untuk menduduki posisi puncak, lek ora Allah hidayah loh ya. Lek sing tinggu kok napa manajemen iblis dengan cara menendang, dengan cara menyikut, dengan cara menggesek, dengan cara apapun, yang penting orang nek sing nyaingi aku. Niku pun krana napa? Dorongan nafsunya diperbesar sedemikian rupa oleh iblis. Padahal sakjane asal mulane Allah maringi nafsu niku asal mulane tinggi mendorong menungso supaya gayuh kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala melalui fitrah kalau wau sakjane ngoten. Tapi wong iblis pun ngerti iki oleh sampai wong nafsune kok bener mau liwat siratal mustaqim, dia selalu berusaha untuk sholatnya lebih, wiridannya lebih, ngamale lebih. Mulak gendis tok ugon iki. Wis diplenceng nih. Ya kon golek sing lebih, tapi sing ora bab ibadah. Dan monggo lek pun melenceng niku teng awal niku melenceng niku kira-kira nggih, sak senti ngoten mawon. Ya wong nembak niku lho. Pucuke monconge peluru niku melenceng sak senti ngoten mawon niku mungkin teng arah tembakan teng mriku pun tebih sanget lho, lek kira-kira 10 meter ngoten melencenge men tebih lho niku. Gitu nggih. Wong jenenge pondasi kok miring. Miring kira-kira sak mili ngoten mawon sing ngisor niku. Iki mungkin lek dipasang terus munggah sampai tingkat 10 ngoten niku miringe iso 10 cm. Lha niku ngamal kok wis gak ikhlas sithik ngoten. Kok diterusno mawon. Iki mengke pol-polane pol mengke gak sida mlebu Gusti Allah. Gak sida mlebu Gusti Allah. Niku soal ngamal niku wau sing pendorongipun nafsu. Pun pinten niku wau? Gusti Allah, iblis, nafsu. Sing nomor sekawan syahwat. Syahwat. Syahwat niku jane urusane namung soal napa weteng karo ngisor weteng, namung niku urusan. Maksudnya syahwat niku sing dimaksud napa keinginan untuk memenuhi niku makanan, minuman, dan keinginan untuk memenuhi nafsu birahi. Wong Jawa ngarani birahi, seksual, hubungan lanang wedok. Nggih, kalih hubungan soal weteng. Jadi cara ringkese omong, syahwat itu berkait erat dengan perut dan bawah perut. Tiga rumus penak ngoten. Jadi napa kok syahwat itu adalah dorongan untuk memenuhi keinginan manusia yang berkaitan dengan soal perut dan urusan bawah perut. Niki dipun paringi kali Allah Pak, disangoni kok. Disangoni. Kabeh wong nggih ngoten ta nggih. Kabeh wong lek ngelak golek ngombe lho niki, ngelak disediani ngombe gitu, pengen ngombe ngoten. Iki dorongane syahwat. Luwe golek mangan. Nah, jae wis rada gedhe wis wayahe golek wedokan. Lha niku nang wong apa? Dipun paringi syahwat itu hikmahipun kalih. Syahwat perut itu adalah untuk melangsungkan kehidupan fisiknya. Supaya tangan iki kuat obah, supaya sikil kuat obah, iso nglakoni ibadah. Nggih. Supaya sing jenenge urip iki iso berlangsung secara fisik, secara biologis, maka dibutuhkan pemenuhan tenaga,
energi macam-macam melalui perut. Nah, sedangkan syahwat yang berkaitan dengan kelamin itu adalah berkaitan untuk kelangsungan jenis manusia. Jadi wong diparingi syahwat wong lanang seneng wong wedok seneng wong lanang, itu adalah untuk melangsungkan jenisnya wong urip niki ben terus enek sing nyambung. Dene sampai enek wong lanang ora demen wong wedok ora demen wong lanang ngene purik-purikan bareng ngono. Semayan wong sak donya bareng wis mulai abad milenium iki. Ngene, wis wong lanang ora usah hubungan karo wong wedok ora usah hubungan karo wong lanang, wis purik-purikan ae wis. Iku ora usah suwe-suwe, kira-kira 50 tahun ngoten mawon. Iku jenise menungso nipun telas. Jenis menungso niki kira-kira pun telas. Minimal kira-kira karek pira ngoten. Dadi binatang langka ngoten. Dadi binatang langka. Lah terus ora enek wong meteng ya. Nggih. Jadi dorongan syahwat yang berkaitan dengan kelamin itu sebenarnya adalah untuk melangsungkan keturunan yang namanya jenis manusia. Supaya apa? Supaya enten penurunan perilaku generasi. Bapak yang ibadah, anaknya diwaring ibadah. Supaya sing ngelangsung nang ibadah niki enten terus. Asal mulane niku ngoten. Nah, tapi karo iblis, karena untuk mencapai tujuan itu rasanya memang harus enak. Kalau upama karo Allah Ta'ala niku untuk memenuhi perut supaya hidup itu sehat, perut harus sering terisi dengan menu yang cukup. Ya. Untuk bisa melangsungkan keturunan harus melangsungkan persetubuhan laki-laki dan perempuan, kok ora dikai syahwat. Niku tugasnya kiai tambah akeh. Mungkin tugasnya negara ya tambah akeh, mergo apa? Memaksa orang untuk mau makan. Malah pengajian nenek tambah kurikulum mangan iku wajib, gak mangan mati gue lho. Padahal mangan iku gak enak. Mulane ndak untunge kali Allah Taala syahwat itu diberikan supaya gak usah didakwahi wong pengen mangan, pengen ngombe, ora usah didakwahi wong langsung lanang karo wedok padha senenge. Jadi gak perlu nek pengajian khusus tentang monggo derek-derek yang jalur niku sing seneng wong wedok, monggo ibu-ibu sing seneng karo wong lanang. Ora usah. Wah, wis otomatis kok niku. Akhire nek wong lanang gagah, sehat, nggih. Mboten niku jejer karo wong wedok, nyenggol wong wedok mesti ana setrume. Mboten niku pun otomatis. Nah, karena niku enten enak niku ada proses enak lazat itu. Maka oleh iblis ngerti lah setiap manusia cenderung untuk menikmati sesuatu yang lebih niku wau. Maka dia mendorong syahwat itu menjadi tujuan. Oleh iblis syahwat asalnya niku alat, syahwat jadi tujuan. Akhirnya wong niku golek pangan, goleki wedokan. Angger wis iso ngrenteng wedokan akeh, iso mangan enak-enak, yaiku urip sukses. Sampai mboten perlune ben mlecek kok. Pancen tujuane iblis ben mlecek kok. Lek tujuane Allah, manusia diparingi syahwat untuk melangsungkan kehidupan dia. Upama ndek ibadah iso terus. Gitu nggih. Upama ndek duwe ngamal iso terus mergo energinya terus bisa masuk. Tapi mergo untuk memasukkan energi itu melalui lazat tadi, maka lazatnya jadi tujuan. Maka energi itu menjadi malapetaka, akhirnya ada kelebihan energi. Makanya enak-enak terus, tapi tumandangnya kurang. Akhirnya menjadi bumerang. Mulai saat ini kathah penyakit, mergo akeh wong mangan, ning ora patek gelem tumindak ngamal. Akhirnya energi ini ngendap teng awak, dan itu terus mengkaruhi cara berpikir. Akhirnya lek pas negatif, ya daya rusaknya luar biasa. Kreativitas untuk merusak itu bisa bermunculan setiap saat. Mergo napa? Tenagane munek-munek teng awak niki kudu ditokno. Lah akhire ngetokno ngawut.
Jenenge napa? Gegedan mesin ra duwe rem. Nggih, nabrak-nabrak ngoten. Niku pancen iblis pancen berusaha untuk itu mengalihkan cara berpikir orang bahwa syahwat itu menjadi tujuan. Awakmu kuwi dadi menungso bisane mulya dan diomongi nafsune wis kena nafsune sik to nggih. Wong ki mulya sukses, lek kowe iso menguasai makanan dan wedokan. Kowe lek iso nguasani loro kuwi, ya wis dadi wong top. Lek perlu panganane wong kowe sing nguasani. Ya lek perlu enek wong ora patek manut karo kowe, tuwana wedokan kok lak manut kowe. Ya ampun soal ngeten iki. Akhirnya dia pengen nguasani seluruhnya. Dan gue pengen enak. Ya kudu dibuktekno to. Untuk punya kesendirian yang tidak tersaingi mang. Lek kowe gak padha karo wong-wong, umume wong bojo siji wae, kowe bojo lek iso 50 ngono. Ini soal di paidu ngakeh iku lek ngerti. Lah nek lokasi sing gak terjamah oleh orang, aku dulu wong wedok pirang-pirang ora masalah to. Lho itu lagi. Niku ngoten niku. Sing penting wong niku gak eling Gusti Allah. Ini ngoten to. Iblis niku. Nah. Pun pinten niku sekawan ya. Niku tuh enten kekuatan sing nomor gangsal, sing mendorong manusia bertindak. Manusia bertindak sing nomor gangsal nalika wong niku berpikir soal rezeki. Dan padahal kalau Allah Ta'ala rezeki niku jane pun dijatah. Wong niku untuk bisa memenuhi niku wau ben mulya. Niku lak butuh tumindak to nggih. Ben mulya butuh tumindak. Lah tumindak ini butuh ragat. Ben iso duwe panganan, duwe ombenan ya butuh ragat. Ben iso duwe bojo, duwe wedokan ya butuh ragat. Mulane kalau Allah Ta'ala disediani sing jenenge rezeki. Itu jane pun dijatah. Kan niku mesti tekane. Tapi kalau iblis dirangsang-rangsang menungso niku supaya ngober jatah niku. Dirangsang-rangsang nganggo pidato. Saudara-saudara, jare iblis niku lek pidato. Untuk bisa mencapai sukses yang sebenarnya Anda harus menguasai yang namanya uang. Karena ingin jadi presiden harus punya uang, ingin jadi lurah harus punya uang. Untuk bisa merayu wanita cantik juga harus pakai uang. Untuk bisa mendapatkan makanan yang enak dan mewah harus pakai uang. Semuanya serba uang. Oleh karena itu, semua itu tidak bisa tercapai kalau kalian tidak punya uang. Sehingga menurut konsep saya, seluruhnya manusia ini harus mencari uang. Lah enggak ibadah, Blis. Ibadah itu nomor loro, golek duit dhisik wong duit iku sangune ibadah kok. Lah aku arep ibadah lek gak nganggo duit kok iso. Lunga kaji lek gak nganggo duit yo gak iso. Zakat lek gak nganggo duit gak iso. Mulane golek duit terus. Perune wong iki ben golek duit, ora kok golek Gusti Allah. Golek duit. Menungso sampai lali. Lah soal zakat nganggo duit ku ya bener, tapi duit sing arep dizakat iki jane wis dijatah karo Allah. Niku dilalekne karo iblis. Wong sing ora ketekan duit akeh ora wajib zakat kok. Iya ta nggih? Sing ora ketekan sangu iso lunga kaji ora wajib lunga kaji kok. Coba kaya-kaya. Kadang-kadang sampai nun sewu. Pun itu sampai enten berita pundi niku kok. Enggak sida lunga kaji kena napa? Weteng les nih kok nggih. Niku sampai bunuh diri lho. Iki jenenge ibadah kok. Ora sepiro kaji kok bunuh diri perkara apa itu. Dan dia boleh gak sida jamaah bunuh diri. Ora sida zakat bunuh diri. Ora sida kaji ternyata apa? Di situ ada urune. Ada urun kepentingan nafsu, ada urun kepentingan wah itu. Sampai itu sudah memuncak. Tonggo kuwi wis kaji nyambut gawene bareng biyen. Tonggo kuwi wis kaji ping 3 lah, kurang kaji blas lha iki kok nunggu maneh setahun isin aku lho. Oh, tibae ibadah itu bukan untuk sujud kepada Allah,
tapi untuk memenuhi ben gak isi. Begitu pula orang cari uang. Cari uang itu sebenarnya kadang-kadang melampaui batas kebutuhan. Padahal yang jenenge butuh itu mesti diparingi karo Allah. Butuh, kebutuhan itu pasti dicukupi oleh Allah. Tapi lek kepinginan itu soal syahwat, apalagi cita-cita kemuliaan diri yang berlebih-lebih untuk menjadi tauhid tadi itu mesti karena Allah gak dituruti. Nah, menungso nguber-nguber niku. Akhirnya menungso niku nguber sing jenenge dunya. Nah, sekali wong niku nguber dunya mesti nyingkur Gusti Allah. Wong kok nguber bathi teng pasar, niku krungu adzan Jumatan mboten krungu, mesti ini. Saestu kok niku wong buru macul kurang sak poncot ae diterusno. Niku krungu adzan zuhur ya ora muleh. Terus wae kalau sak poncot ae. Nek sak poncot wis bar iku galenge dilurusno sisan lho. Ngoten ya. Ora gak sida mulai, gak sida jamaah dhuwur. Niku terus kok ngoten. Wis kadung buka toko, pelanggane kadung teko kon semoyo sedhilu emoh. Anu Pak, nuwun sewu jenengan tenggo sekedap kula tak salat ora wani lho muni ngono kuwi. Wedi lek langganane mlayu. Rumangsane sing nggawa urip ku langganane niku wae. Niku krana napa? Krana pancen kalih setan, kalih iblis sing jenenge dunya itu dihias-hias sedemikian rupa sampai dunia itu sangat menarik. Saking getole wong urip nguber donya, sampai cita-cita mang jane pengen mulya, jane pengen mangan enak, kadang-kadang sampai ora keturutan. Jane pas pidato mang iblis sing dienggo dorongan iku, kowe lek pengen mulya nguasai donya, kowe pengen mangan enak, pengen duwe wedok anak ayu, golek duit sing akeh. Tapi proses untuk golek duit niku wis gak mulya. Kadang-kadang dhek sarjana, wis profesor doktor niku direh karo wong tamat SD. Tapi duitnya akeh. Manut. Pokoknya kowe kudu mlebu kantor setiap jam 7 sampai jam 2 sore. Kudu memanage perusahaanku. Aku gak harus jawane, sing penting sing manage kowe, lalu per bulan kowe tak bayar sakmene. Nggih. Padahal sing muni niku mang SD gak tamat. Terus dikongkon dadi manajer niku malah MBA. Lek dipikir lagi, ya kadang-kadang perhitungan uang itu mboten cocok kabeh to. Men perkara buru pengen oleh opah sithik ngoten mawon. Kadang dipeksa-peksa dikongkon nyerbeti buah benisu padahal dia urung raup. Dia dhewe urung raup niku lho, buahe wis diserbeti, ben ketok gilap. Iku lek dipikir lagi, akhirnya wong niku jadi abdi dunia. Abdi dunia. Sampai upamane wong niku duwe mobil ngoten nggih. Kok demen nih soal demen teng dunia niku. Wong demen mobil kadang-kadang mobile bencel iku susah pirang-pirang dina. Tapi lek kulite dhek ketantol paku sret iki ora patek susah lho, enek tenso sret. Iki lho lah gampang. Ora susah. Cete kulite dhek melincet lho ora susah, tapi lek cete mobil melincet masyaallah. Medun regane iki. Men perkara cete mobil melincet itu susah. Kenapa pendorong itu sakit setingkat itu? Karena memang dunia itu hulun khadiratun. Dunia itu manis dan hijau rupanya. Setiap orang ingin memburu itu. Nah, uang pun buru niku mesti Gusti Allah disingkur. Apa itu? Mboten mesti ibadah. Upamane wong gelem jariah yang sekedar nggih nutup-nutupi ben pantes-pantese wong aku ki cedhek masjid tak melok jariah sithik-sithik. Sithik-sithik kok mawon urusan ibadah tapi lek sing urusan mobil mewah ben ngono piye. Niku bencel sithik lah sampai golek bengkel sing kira-kira iso mbalekno mobil kuwi ora ketok penyok piye. Niku pirang-pirang atus sewu gelem. Tapi lek budal Jumatan alah kok 50.000. Nek ana kricik yang belum sing digawa kricik kok. Niku sakit demene wong kalih donya sing kalau volume dunia itu dibesarkan oleh iblis. Pancen wong gen mlenceng kok tujuan iblis kok. Jadi soal dunyane mboten salah.
Wong dunia ini kalau Allah banyak disediakan untuk lahan manusia supaya manusia bisa beribadah, bisa mencapai akhirat. Wong akan Nabi nek dawuh ad-dunya mazraatul akhirah. Cuma kalih iblis itu diperpendek. Ngerti lho nggih? Diperpendek masa tanamnya. Ora usah ngenteni panen akhirat kesuwen. Undun saiki ae dienggo mulyakno awakmu, dienggo nyuksesno awakmu, gengepenakno awakmu. Upama nek swarga ya ning kene iki jenenge swarga dunya. Sampai ngoten niku. Sampai uang iku lek kadung nyeketem duit niku masyaallah jan rapat. Diodos pupune saiki ngono lagi gitu setengah mati. Nggih. Padahal pas ning warung entek pira-pira ora diitung nek sto omah jaluwi duit bojone. Pak, kula entek ya ben. Ngoten niku jawabane. Padahal ning warung niku entek pirang-pirang puluh enggak masalah. Basa tok omah dijalui, Pak kopi entek, kula entek, kopi entek ya teh wae. Sampai ngoten niku mergo napa? Mergo terlalu cinta kepada dunia. Pemene kok sing bengok-bengok masjid ora krungu blas. Masjid bungo aku durung dipian-pianen. Wis ketok gak krungu wis ben dipian wong akeh lah. Kadang-kadang jedinge wis wayahe ganti, jedinge rusak aku dandanono ngono. Jane bengok-bengok jane tapi ada ora ro, ada ora krungu. Utawa ya ro tapi ora ngeken. Niku krana napa? Niku diperpendek masa nikmatnya dunia niku oleh iblis. Pun pinten gangsal. Sing terakhir sing nomor 6 menungso niku ternyata sak kuat-kuate menungso punya cita-cita. Sak seneng-senenge menungso nuruti syahwat. Sak sregepe menungso nguber donya. Ngoten. Niku semua kan sesuatu yang abstrak semua. Tegese perkara sing jek engko. Menyambut gawe oleh batin kan jek engko. Nggih ta nggih. Termasuk wong puas jauh puas duwe wedokan akeh, puas mangan akeh. Niku kan pada proses engko. Nah ternyata yang namanya manusia itu punya fisik, raga niki. Lah raga niku punya dorongan sendiri. Mergo menungso niku asale saka lemah, maka yang namanya raga fisik itu cenderung ingin kembali ke tanah. Ingin pasif. Jadi dijak ngaji ngene kok kesuwen ngoten yo. Kesuwen undang leren ae ngoten. Kajaran kula urusan sing penting ndang leren. Mulane wong niku sok nek napa kesel sithik ngoten lek hawane kudu balik nang lemah. Kao nggih langsung buntu ngoten. Sirah niku ora iso dingengekne mun ditarik lemah. Hawane lak ngantuk. Mesti parake teng lemah. Ora ada kok ceritane wong ngantuk tambah munggah-munggah niku mboten. Jenenge wong ngantuk mesti luwe niku teng klumara teng lemah. Sampai maksimal pol kok upama gak krana enek gengsi. Ora ana dorongan nafsu sing isin barang niku wau. Iku terus gluntung ngoten ketarik lemah, awake ketarik lemah. Asale ngadeg mesti lungguh, asale lungguh mesti dikluk niku terus gluntung. Niku lek fisik pun kesel ngoten. Karena apa? Fisik itu pengen punya suasana yang lepas dari cita-cita batin. Soal puas itu kan soal batin. Soal mulya itu soal batin. Soal duit-duit akeh enak itu soal batin. Tapi fisik itu duwe maksimal sing dhek emoh. Terus pol ya emoh. Mangan iki sampean peksa. Ya enak jane sate iki enak. Tapi sampean peksa mangan sate 250 sunduk lah emoh. Ya saya studi ini. Fisik itu punya tuntutan sendiri. Nah, ngeten iki iblis gak iso ngigo lho. Mergo enten wong niku sing posisine wis tidak berhubungan sama sekali dengan soal nafsune wau kemuliaan, pengen lebih mang wis ora, terus ingin memenuhi syahwat ya wis ora, pengen nyambut golek dunya ya wis ora. Mergo wis buntu kabeh. Wis buntu kabeh. Pengen mulya ya wis kalah jago lurah KO. Pengen mangan enak, pengen duwe bojo ayu, bojo minggat, wong wedok wis ora doyan karo aku, wong melarat. Pengen mangan enak ora tau nyekel duit. Nyambut gawe wis ora duwe modal. Ya buruh-buruh lah buruh wis di PHK. Wis buntu kabeh. Akhire piye?
Ya kono turu ya kesel ben gak ketok turu. Mendem. Mendem niku maknane napa? Memisahkan dorongan cita-cita batin dengan fisik. Jadi antara fisik dan kesadaran itu dipisah. Bukan kelek mendem kan ngoten. Kaya tidak ada hubungan sama sekali dengan fisik. Niku nek mendem kurang nemen. Mergo kala-kala cek gampang sadar ya golek sabu-sabu. Golek ini, golek itu untuk menumbuhkan ini tadi. Jadi umpama ono sewu dhek tampil niku secara fisik dhek tampil tapi sakjane dhek sing jero di pengen mlayu dhewe ngoten. Untuk istilah percaya diri macam-macam niku. Jadi niku sakjane napa to niku? Niku oleh iblis adalah perbesaran volume keinginan fisik untuk kembali ke tanah. Kowe pengen penak balik ning lemah. Aja nuruti nafsumu, aja nuruti dunyamu, aja nuruti sahabatmu. Balik ning lemah. Ben ora ketara. Balik ning lemah gak ketara nganggo cara mendem. Mulane mboten itu ceritane wong mendem terus itu mempercepat diri untuk kembali ke tanah. Kalau pola mesti mati, gitu kan? Jadi mati ini mati dadak, mati dipercepat. Karena itu apa? Dorongan fisik. Itu kan menumbuhkan tenaga yang luar biasa. Jadi psikotropika macam-macam ini. Ini jadi kan untuk memperbesar. Napa detak jantung macam-macam. Saraf-saraf ini dirangsang-rangsang. Walaupun orang lakoni ning kaya nglakoni. Lah gitu lagi. Kan penak, ora sugih anggere nglampune sugih, rasane kaya wong sugih. Sampai mati niku. Kebanggaan itu. Apa karena kebanggaan? Mergo secara fisik dhek ora berkait karo cita-cita niku wae. Jadi akhirnya wong niku terpisah antara fisik dan psikisnya. Nah, niku akhirnya proses kembali ke tanah. Proses pentanahan diri. Ngoten lho nggih. Elek sampai sabu-sabu, kutau nopo-nopo istilahnya, itu semua adalah rangsangan-rangsangan dari iblis untuk apa? Mempercepat manusia supaya lupa kepada Allah dan sekaligus supaya dia cepat kembali ke tanah. Bon hancur mon lek wonten niku. Harga diri sudah enggak ada, cita-cita sudah enggak ada. Meneke pengen enak ngoten kita tapi enak sih. Enak semu niku wau. Mboten enten nganu. Mboten enten nilai. Ini sedaya dadi soal hidup. Kan kenyataannya wong urip sing dadi soal iki to nggih. Soal tidak wae kiai kon golek sing bener. Soal wong pengin mulya, lebih tadi. Soal wong pengin mangan enak, bojo ayu. Soal duit pengin sugih. Soal awak pengin istirahat, sampai demek apa-apa ora oleh. Ngoten lho nggih. Wong niku kadang-kadang saking mulyane iku sampai buka mobil dhewe gak oleh, sing bukakno kudu wong liya. Akhire munggah mobil diunggahno, medhun ke mobil digotong. Lek perlu ora oleh nemplek lemah. Lah akhire apa bedane wong sehat di wong lumpuh? Lah ngoten, buka lawang gak oleh. Mergo mulya niku wau. Mergo niku wau, keinginan fisik karena fisik itu gak oleh obah. Nimbo kangelan gak oleh cetek mawon. Niku dorongan fisik. Fisiknya mau kangelan. Lah niki sedaya persoalan hidup. Lah bagaimana menselaraskan ini? Lah kata lagi supaya keenam dorongan ini tadi bisa berfungsi semua untuk memasuki hidayah, memasuki fitrah, memasuki panggilan Allah sehingga masuk ke dalam rengkuhan rahmat Allah. Itu bagaimana caranya? Maka volume fitrah harus diperbesar. Dengan cara apa? Allah sudah menyediakan hal itu. Napa? Quran, hadis. Ulama, ittabi'ul ulama, fa innahum surujud dunya, masabihul akhirah. Nafsune dorong-dorong supaya tidak melenceng, masuk ke nafsu mutmainnah. Syahwate diarahkan untuk menjadi syahwat yang halalan thayyiban. Syahwat sing iso zinatul hayatid dunya. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minad dunya. Minan nisa'i dan seterusnya sampai akhirnya syahwat itu menjadi zina, zuyyina, perhiasan yang indah. Makan itu
sebenarnya tanpa enak pun sebenarnya harus makan, tapi orang makan itu jadi indah. Jadi indah. Karena apa? Di situ ada ladzat yang tumbuhnya itu indah. Memperkorong ini tok nih lagi. Sampean pikir, rupanya mengene tok iki. Iki terus dilebokno ngene kok arek kukul rasa seger ngono. Nah, monggo kabeh yo ketep yo ayo diombe diwi-diwi nguwasi aku kabeh. Niku indah sampean syahwat jadi indah. Nah, itu caranya gimana? Caranya adalah menanamkan sirrul ikhlas di dalam kolbu, di dalam titik telengnya hati. Bagaimana sirrul ikhlas itu bisa terjadi? Ya harus melatih supaya diesel hati itu diuripno. Hati itu seperti diesel yang bisa memutar generator, ngoten. Lah diesel kemudian ngoten. Mungkin generator itu dia melok mubeng. Muser berapa RPM, sak menit berapa putaran, maka bisa mengeluarkan strom voltase 220 volt, bisa sekian ampere, maka bisa mengeluarkan sekian watt. Nah, ampun, niki mungkin ampun metu, power pun metu, saking generator harus metu strume. Niki mungkin lek nemplek, nek strom niku nemplek teng kipas angin. Kipas angin dia mubeng, nempel teng kulkas-kulkase gitu. Adem, nempel teng setrika-setrika panas, begitu seterusnya. Lah zikir nggih ngoten. Zikir niku lek semune terus Allah ngoten nggih. Niku kok nyetrum teng iblis, iblisnya melayu. Iblisnya melayu. Lek zikir ati mulai Allah kok nyetrum teng nafsu, nafsune dadi nafsu mutmainnah. Nafsu sing anteng ora kayal-kayal pengen nyaiki Gusti Allah. Lek zikir nyetrum teng syahwat, syahwatnya menjadi syahwat yang indah. Ketika makan bismillah, mau kumpul bojo bismillah, itu ada nuansa baru yang tidak sama dengan minum yang tanpa bismillah. Lek nyambut gawe golek dunya mangko ana zikir Allah, nyambut gawe itu menjadi lahan akhirat. Nah, fisik sing dizikiri terus, awak digolakkan la ilaha illallah, terus dialiri aliran zikir. Maka fisik itu sangat ringan untuk menindaki laku amal yang diperintahkan oleh Allah. Dengan begitu sangat mudah kita memasuki pintu gerbang hidayah, sabilillah, rahmat, macam-macam lah istilahnya. Yang penting bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung saged meraih keridhoanipun Allah, saged ngrengkuh dipun rengkuh rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad. Wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyul hadi bi ajmal dhikra sallu ma'a